Om Pimpa Halayom, Halayom Kambeng. Tinggal sunat cukup lagi. Ini ya kur batok lho. Ini kok bisa ngolah kedit oka ya? Ini bisa ngentek kedit pirang-pirang. Cedra, ketulanan kuwi. Ndak ketularan papimu. Lapa batok ini gudiken. Kok bisa nulari. Lagi repot ra, Mbak? Nangin nyawang pora. Terus Mbak nek lagi repot. Ejo. Aku gak ganggu wong repot tok, Mbak. Aku salah repot tok, Rini yo. Ndak mau kan sampean repot tok, Mbak? Bilak mau. Saiki wis ora. Arep tumbas sapa kowe? Ora tumbas sapa-sapa, Mbak. Meh golek masalah. Golek keterangan. Ayah, semangat ya. Anak lanang. Lah. Yo, nang ayah sik yo. Dari ayah sik ya, Bunda. Bunda masak ya. Heeh. Sing enak lho, Bun. Heeh. Yo, di sini nyanyi yo. Nyanyi lagi. Satu dua po ame ame belalang kupu kupu siang makan nasi kalau malam minum susu udah po ame ame belalang kupu kupu po ame ame belalang kupu kupu siang makan nasi kalau malam minum susu. Mimpi apa tapi sana. Mas, Mas Amon, Mas. Pok ame ame belalang kupu-kupu. Bersambung. Kamu sih kalau malam minum susu. Pok ame ame belalang kupu-kupu. Yang makan lagi kalau malam minum susu. Loro, telu, papat, limo. Bu, ngitung duit kok dadak temeriku toh? Bu, semangin dijalui ya. Itu walu songo sepuluh. Nah kok ijek ajek? Sak juta toh bu? Sak juta ijek gresula. Kudune bersyukur. Ji, ro, lu. Papat. Limo. Berarti rasih do mangkat taun iki. Yo wes. Assalamualaikum. Krupyuk. Krupyuk. Wow, semar. Gaweanmu lama sih kudune ditinggal. Tobat. Golek gaweane sing layak, sing halal, sing berkah. Anake awake dhewe saya gedhe. Saya iso mikir.
Apa raisin yang sampean iki kondang dadi bandar dadu? Yuk, yuk. Ayo mangga kata si aku lho. Engko sing gacor kowe ta, Mi? Jumlahe piro, Mbak? Ya ora ngerti to, Jo. Mbok dipecah terus diitung. Nek ora dipecah, ya ora ngerti. Ora wae, Mbak. Ora ngerti ya, Jo. Masuk gira-gira ora ngerti to, Mbak. Salah ora apa-apa lho, Mbak. Ora ngerti tenan ya, Jo. Kayak pilihan jawaban wae, Mbak. Iki isine kira-kira 1 juta, 700, 500. Ora ngerti tenan ya, Jo. Lah gari milih mosok ra iso to, Mbak. Wis to milih sasakmu, A, B apa C? B. Wis tak salah iki, Mbak. A. Nek A yo kita salah. Tapi C. Saya kata ayo salah, Mbak. Salah ya disetip. Jare kon milih A apa B apa C, barang dipilih kok salah kabeh. Jare kata ayo dhewe, Mbak. Lah wong kowe ngeki pilihane A B C tok lho, Jo. Apa bener iki tok D, Mbak? Lah D iki pira? 2 juta. Ya ora mungkin. Lah wong sakmene kok 2 juta. Yalah. Wong nyambut gawe wis setengah tahun kok blonjone ora mundak-mundak. Pengen mundak. Nggih purun ta, Bu. Mosok seprono seprene kok ora mundak-mundak. Mundak 100 gelem ora. Purun no. Mundak. Loh. Lah wong dereng ditambahi kok mundak ta, Bu? Kuwi mau pira? Mbok itung. Lah yen 1 juta nggih 10 lembar ta, Bu? Saiki diitung dhisik. 1, 2, 3, 4, 5. Hop. Pira kuwi sing mbok itung mau? 5, Bu. Disimpen. Disimpen. Lah, iki turane mbok itung saka mburi saka 10. 10 saka 8 7 6. Pira? 6, Bu. Sing mbok simpen mah pira? 5. Dadine pira? 11, Bu. Lah iya, wis mundak 100 ta. Iya, iya. Iso tambah 100 sih. Apa yang gur merem tok kok tambah 100 0 lu 4 mo 6 tu 8 9 10. Lah lah balik 10 to lho. Bu Siti piye to? Nek kira-kira kuwi ora iso dioyah. Ya wis to, Bu. Oh, ame-ame belalang. Jangan makan nasi kalau malam minum susu. Oh, ame-ame. Hei, aja di story lho, Ndra. Baca di, Mas. Lah, piye to kowe iki? Bangun nek mentul ngerti aku ya, 5-3 lho. Ini ngimpi apa tuh, Mas? Wah, mimpiku indah banget, Jan. Masa depan bahagia. Masa depan bahagia tapi ini ngimpi, Mas. Di tenang. Loh, damel apa, Mas, no? Kepengen dodol nih, gue, Mas. Acing dodol nopo? Dereng ngerti aja dodol nopo? Pripun ta jenengan?
Wong ngarep dodol kok bingung sing ngarep didol apa? Ya wong lugur kegedhen nangen-nangen kok, Mas. Dadine malah durung nemu niki sing dodol napa. Sing penting ampun dodol pasir. Lah enten apa to, Mas? Lah meja sakmene yen sampean dodol pasir ya nggo ramet sak ikrak. Dengaren kok minggu-minggu mboten libur. Loh, nggih libur no, Mas no. Ning niki wawi mendhet gaji. Mergo kula ndek ingin mboten mlebu kok. Oh, berarti niki ajeng wangsul. Nggih, no. Mbok kula nyuwun tulung, Mas. Nyuwun tulung napa? Mang ngampir ning ngene Pak RT. Umpama duwite dhewe ra bali ngono piye ya, Pak? Ra bali ya wis. Diklaske. Apa apike ditarik saiki ngono piye? Apane? Ya duwite to. Wong awake dhewe iki mangkate kapan ya urung jelas lho. Lah apa iso ditarik? Lah iso ditarik apa ora ya, Pak? Biro perjalanan umroh. Kuwi iki mesti duwe aturan dhewe. Duit sing wis masuk ora bakal dibalekke, Bu. Dan nek awake dhewe ra jelas mangkate kapan ngene lak ya bingung to, Pak. Lah nek umpama ya, umpama saiki mangkat. Apa ya gelem kowe? Apa ya wani lelungan ning tengah pandemi? Duwite awake dhewe ora bali. Terus awake dhewe ra sida mangkat. Piye? Ora bali ya wis. Diklaske wae. Pak RT, wangsulke palu. Anakmu iki lanang apa wedok, Mas? Lanang, Dra. Ganteng, lemu, lucu, wejan kowe bapake kaya. Alah mung ngimpi ya, Mas. Lah iya. Umpama ngimpi kuwi dadi kenyataan. Kira-kira mungkin ora ya, Ndra? Ya tergantung usahane to, Mas. Lah nek usahae ora wis ndak dino usahaku. Endi? Hasilnya ora enak. Berarti kurang fokus, Mas. Fokus. Mbak Mintul apa Mbak Mimin? Nek menurutku to, Mas. Sampeyan kuwi kaya wong sing lagi dolan ning taman. Nah, terus delalah ana kupu-kupu sing warnane kuning. Lah, kupu-kupune iki mbok ya arep mbok cekel. Lah, delalah ana kupu-kupune sing warnane coklat. Mabur nang ngarepmu. Lah, kupu-kupune sing kuning kuwi mbok tinggal, Mas. Sampean genti ngoyak kupu-kupu sing warnane coklat. Nah, pas kupu-kupune sing coklat iki wis arep kecegel. Kupu-kupune kuning teko meneh. Lah, sampean genti ngoyak kupu-kupu sing warnane kuning. Akhire loro-lorone iki mabur kabeh ora kecegel. Mergo sampean bingung arep nyekel sing ndi. Oh, dadi gambarane kupu-kupu kuning iki Mbak Mintul. Sing coklat Mbak Mimin. Telek. Kuning ku telek wong, coklat ku telek sapi. Iki dicekoni tenanan kok piye to iki jane? Oh, gambarane cetha kok ngono, dadak digenahke to, Mas, Mas. Telek sapi ora ireng. Telek sapi kok coklat iki piye to jane? Lah kepanasan garing kok. Lah aku mau fokus neng kupu-kupu sing kuning. Dodol apa ya? Pak, depan buten, Pak. Ora, repotnya wis dik mau. Niki isine pinten ya, Pak? Lah kuwi isine 500an apa 1000an? Sampur, Pak. Lah 500 karo 1000 akeh ndi? Kat biyen. 500 kali 1000 nggih kata 1000 no, Pak.
kuwi lak nilaine. Maksud iki koin sing mbok lebokke ning celenganmu kuwi lho. Kuwi koin 500-an karo koin 1000-an. Kuwi akeh sing endi? Dikira-kira mawon, Pak. Niki jumlahe pinten? Angel le. Iki gampang mawon. Wah, nek iki genah 200.000 nek iki le. Ora masuk. Eh. Celenganmu ketinggalan iki lho. Nggo Pak palune, Pak. Pak, nggo palune. Ana bente iki lho. Nggo Bu palune, Bu. Kekno meja ngono wae lho. Pak, dakon kalih kula nggo. Karo aku wae. Dadi no. Ayo. Kula arep demok wae ra oleh. Awale gur demok, suwe-suwe nggo ngopyok. Suwe-suwe totoan. Ngeyel. Iki ku mung arep tak resiki tok ya. Awale ngresiki, suwe-suwe diwadahi, suwe-suwe nggo bandari. Pi. Ayo awake dhewe saiki padha mikir masa depan, Pi. Mandra iki wis SMP. Bar iki butuh ragat akeh lho, Pi. Kayak telung tahun kas, Sandra iki wis SMA. Ragate saya akeh. Kayak bar iki terus kuliah lho, Pi. Ragate iki saya nemen, saya akeh. Yen sampeyane ora ndanggu mereka, golek gawean liyane. Apa ya kelakon iso awake dhewe ngragati Sandra? Ya engko tak golek-golek gawean iki. Sping piro sampean kondong ini ki gawean ki ora digoleki pi ning ditemokke kok dengaran iso bertahan nganti semene jo tak delekke mas nek ora tak delekke ya digrogoti tikus nek tikus sing ning omahmu ora grogoti jo ning nyutiki nek jiting ngeceklek ya susah grogoti no mas. Kira-kira iki sine piro ya? Rasa pengen ngerti sik, Jo. Apike. Iki diiseni sik nganti kebak. Lah nek wis kebak, lagi mbok etung. Dengo sunat wis cukup burung. Burung. Dolan nang ndi ta, Mas? Ya kota-kota to, Dik. Lah pengine nang ndi tak terke. Jam piro? Ya kira-kira jam 7 ya. Ya insya Allah mas. Iki tenanan lho dek. Insya Allah mas. Orang gue insya Allah barang mas. Tuh kan. Lah sibuk nih. Mbok kesel. Oh, nggo jatah mangan sasi. Iki. Loh. Kang. Sesuk meneh. Ku mbok ngomong si mbok. Ngomong piye? Aku ki lho ora tau dijatah koyo ngene. Aku ki mending duit. Aku dijatah koyo ngene ora tau masak lho. Sesuk ngomong wae dhewe. Wah. Ya montor sapa, Kang? Ya montor kuno. Anyar lho. Ya wis sasinan iki. Ngenteni nggone si Jati sing cah klep montor ki lho. Wis tak nggone, Kang.
Mbok nggo iki mbok tuku apa mbok sileh? Ya tak sileh ta. Nggih. Saben aku ndek barang apik mesti kok kepengin nyileh lho. Alah. Ya ora. Dene bojomu apik ya ora tak sileh. Oh, lambemu. Pas sunat biyen ke bayare larang ora, Mas? Ora ngerti, Jo. Sing bayari papiku kok. Larang ora, Mas? Aku selak pengen sunat iki ngopo, Jo? Kuwi kan lagi kelas SD to. Pompong sekolah cek prei to, Mas. Nek sunat tak ya penak to. Wingi mikire ya ngono, Jo. Ning ya ana ora penake. Sing kudune sunat iso diramekke ning wektu iki ra iso, Jo. Padahal impianku mbiyen iki nek pas sunat ku pengen ditanggap ke wayang. Terus nekake sedulur-sedulur sekondiso ngumpul bareng. Iya ya. Mending sunate nek wis ra corona ya, Mas. Iya, Jo. Sunate sok wae. Mending saiki awak dhewe adus sik. Yo. Eh, Mas. Piteku kok mbok gawe pokoke duwe kandang. Pon Bu, bar Bu. Lah ngapa toh, Gang? Males kula. Jenengan kalahan terus kok ya ora imbang no. Lah bukan ning ndi? Bukan mulai kok. Dari males dolanan karo aku. Bah aku wong e kalahan. Oh, ya wis. Ora apa-apa. Ana mamsik ana. Wis sampean wis mak. Wis. Waalaikumsalam. Alah, mon tak kira mau sapa? Calon wali kota no. Gajimu mbok tukokne kuwi to, mon? Nggih, Bu. Berarti ya murah no ya. Dek, sampean siap? Siap. Ya nek siap ya ayo gek mangkat no, Dek. Neng ndi? Ya dolan no piye to sampean iki? Dolan endi to, Mas? Mas. Wis, pingine sampean endi yo tak terke. Lho. Tersedia ya. Aku ora pengen ndi-ndi yo, Mas. Pengen ning omah wae. Iya to, Dik. Iki lho aku baju dandan rapi lho. Saman iki ora pengen jajan. Aku iki yo bar gajian lho. Ora pengen kok, Mas. Ye? Mula aku mengkan wis kondo insyaallah to, Mas. Mergo kabeh kuwi durung pasti.
Mbak pengen ngejak dolan aku yang ngopo toh mas? Usaha. Berarti arep golek untung no? Sekali-sekali kan aku ya kepengen toh dik, seneng-seneng karo sampeyan berduaan. Emang nek seneng ki kudu dolan toh mas? Nek neng omah apa reso seneng toh? Dik, paribasan yang penjoro. Nek karo sampeyan, kuwi aku iso ngrasake seneng. Aku ki wis kesel mas krungu gumbalanmu. Kupingku wis ra iso nampa kata-kata saka gunamu. Apel mon. Nggih, Kanjeng Ibu. Apel tangan kosong. Kok yo tuku martabak kok terang bulan ngono. Saiki calon loro tuwa. Jane wong nggih ajeng kula tumbaske, Bu. Tapi nek kula tumbaske nggih percuma, untung mriki enten gratisan kok. Lah sapa sing arep gratisi? Ani kok, mulane terang banget. Cara iki bisa ngubah kahanan. Ampun, Mi. Le. Mami iki kepengin ngawali lembaran anyar, Le. Mami pengen ngresiki masa lalu sing wis reget, Le. Senajan reget, ning iki sejarahku, Mi. Sejarah sing kudu tak simpen lan tak abadikan. Aku ra isin menawa aku dikondangke dadi anake Bandar Dadu. Kok nyatane aku pancen diuripi saka batok iki. Le. Ning mami ki ora kepengin yen kowe iki dikatutke karo statuse wong tuamu, Le. Sok mben yen aku wis kelakon dadi wong sukses. Bakal tak critakne karo kabeh manungsa. Yen aku mung anak Bandar Dadu. Yen wiwit cilik aku diuripi lan diopeni nganggo batok iki. Aku ra bakal isin ngakoni kuwi. Pengen sampean jujur karo aku. Jadi aku ki ana harapan ning sampean ora to? Omonganmu tek serius men to, Mas? Mas. Ya mergo aku butuh jawaban sing serius, Dik. Aku mau ning posisi koyo ngene iki, Dik. Posisi gantung ngene iki. Aku mung butuh jawaban iya apa ora. Urung, Mas. Aku durung iso ngene jawaban sing serius.
Lah sebabnya apa? Aku mau gawe gelo atine sampean, Mas. Gelo? Gelo masalah apa? Yen oleh jujur, jane aku yo tresno karo sampean, Mas. Ning aku moh tresnaku ning sampean ki mung separuh. Mergo ning atiku sene wong liya. Wong liya ki sapa? Ivan. Lah terus sapa, Dik? Apa kuwi ndek kanca cedhak meneh? Mantanku, Mas. Pacarku ndek SMA. Aku rung iso nglalekne dekne. Yen aku nampa tresnamu, aku mau wedi nglarani atimu, Mas. Mergo ana wong liya sing tak pikir kejaba sampean. Dik. Aku lilo. Aku ora apa-apa. Yen kowe nampa aku, ning pikiranmu jeneng mantanmu, aku ora apa-apa. Ning aku yakin, suwe ning suwe kowe bakal lali karo mantanmu. Wis, Mas. Ojo berharap sik karo aku. Ora pengen dolan-dolan ning ndi ngono to, Bu? Ora, Pak. Meh dolan ning ndi won. Wong iki kahanane kabeh ya do sepi lho, Pak. Apa ora pengen jajan apa ngono? Ra. Wece kepikiran masalah umrah toh, Bu? Suci kuwi wis dadi kesuci.
kuasane Gusti Allah. Mbok menawa awake dhewe iki didhawuhi nregepi ibadah lan ngamal sing akeh sik buning kene. Percaya. Gusti Allah mesti duwe rencana sing becik. Oh.
di tas. Domburi ger. Pak, keren lo pak. Nggih monggo. Ger niku padha karo ngucap syukur, syukur marang nikmating urip. Ger. Napa ke Mas? Pak Kliwon. Pun kondur to, Pak? Subuh wau. Pripun kabare, Mas? Bingung niki, Pak. Lah enten apa? Kula niku rak ini gadah niatan ajeng dodol ten mriki. Ingger jebrene tesih bingung, ajeng dodol napa? Berarti mboten sida dodol. Mboten, Pak. Wong kula niku jane pun gadah kios ten pasar lho. Ning pengene nggih dodol ten omah barang wonten lho, Pak. Nuruti karep niku ora nontake Mas. Jagat ki nek iso diamperi dhewe. Mula sing becik niku ora ngoyo. Bersyukur karo paringane Gusti. Tetap bersyukur. Amin. Dodol buri. Ger kuwi padha karo mensyukuri nikmate urip. Thank you.